Weh, Dak. Dak. Weh, ini ngopo? Berapa, Dak? Piye. Apa to, Dak? Iya, mau tuju balik sudah dulu ya. Nah, betul nih. Ini besar, dari istirahat. 300.000. Dong ora kowe iki. 300.000 nggo urip dhewe ra cukup. Tuku susu anakmu lho ra cukup. Wis nek ngene iki aku tak seneng wae. Masalah bojo meneh. Wis bojomu rasa mbok gagas, tok nafkahe ora cukup, malah digasak kancamu dhewe. Nek aku kok ngono kuwi, wis picek matane tak culke. Wis, saya kerja. Ki pikir keri. Ora ono mantan anak. Yo, semangat yo. Yo. Kepiye kabarmu saiki? Bapak rung iso niliki. Dongaku nggo kowe dadi wong sing genah, pinter lan sregep ngibadah. Ibarate peksi mabur kleyangan, tresnaku ra bakal ilang. Lagu iki tak gawe ro nangise ati, besok gede kowe ngerti. Tekan
tekan pati cerita tresno ngerti Gusti nyuwun tresno kang sejati Gusti boten nate sareng lunga sing pijak motone nekane sing sae Gusti boten nate sareng lunga sing pijak motone nekane sing sae